Anakku bocah manis, anakku sing bahena nduk winong. Ana dawuhmu apa, Yung? Sadurunge matur sing akeh-akeh luwih dhisik, ora ana memanis sing ukara kanggo miwiti pakaryan kang luhur apa wae ya mung kajaba ngagungake asmane Gusti Kang Murbeng Gesang, Nduk. Kang wis kepareng-paring rahmat lan hidayah marang kita. Katitik wektu iki bisa makempal ana ing aula pendopo DPC PDI Perjuangan Sragen, Nduk. Iya, Yung, iya. Iki dalam rangka apa, Yung? Iki rong werna dadi siji. Bengi iki aku lan kowe katimbalan dening Ketua DPC PDI Perjuangan Sragen, beliau Mas Untung Wibowo Sukwati lan Mbak Wulan Purnamasari, Magister Ilmu Komunikasi, selaku anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah. Lumantar bapakmu ya kuwi Bapak Suparno Sarjana Hukum, selaku Ketua DPRD Kabupaten Sragen. Ingkang wigati ya kuwi mengeti hari ulang tahun Partai PDI Perjuangan yang ke-53 tahun, Nduk. Lan uga pengetan ambal warsa Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri ingkang kaping 79, Nger. Nggih, Yung. Nduk, anakku. Pripun, Yung? DPC PDI Perjuangan Sragen ora kok duweni niat eksklusif babar pisan kuwi ora kok, Nduk. Nggih, Yung. Yung. Apa sebab PDI Perjuangan tresno marang budaya wayang kulit, Yung? Tak kandhani ya, Nduk. Wayang mono kajaba mujudake bagian budayane bangsa Indonesia. Ya kanthi mundhut karakter makna filosofi, wayang uga kena kanggo pengilon tuntunan lan simbolisasi ingkang tumuju marang marganing kautaman. Khususon kanggo insan agung keluarga DPC PDI Perjuangan Sragen iki lan marambah kanggo masyarakat Sragen. Ngono, Nduk, sing dikersakne Mbak Wulan lan Mas Bowo. Semono ya, Yung. Kawigatene beliau sumarambah brayat agung PDIP Sragen anggone ngurip-urip marang kesenian wayang kulit. Iya, Nduk, sebab kuwi wis pancen dadi fundamene kok, Nduk. Mula ora aneh lan ora mokal kaya mengkene agung lan wibawane para kader PDIP nek wis greget gumreget cancut tali wanda tansah nyetokake guyub rukune ana ing Bumi Sukawati. Inilah tonggak sejarah di Kabupaten Sragen. Tepuk tangan DPC PDI Perjuangan. Iya. Uga aku nyuwun pangestu muga-muga sedaya visi misine para pejabat anggone ngopeni lan nglestareke marang budaya ing tlatah Sragen bisa mawujud kanthi ridhone Gusti Kang Murbeng Gesang, Nduk. Amin, Yung, amin. Dan yang bisa mempersatukan bangsa Indonesia adalah melalui budaya yang tidak membeda-bedakan tinggi rendahnya derajat, pangkat, suku, dan golongan. Tetap bersatu kebinekaan melalui budaya Nusantara. Iya, Nduk.